biasa. Masih cukup ya? Aja sebelah wong bagus rasaku pikiran batayu ora suwe alah-alah Mas Rakit aku kan bisa sumedi ono ing sisiku wis tunadal iki Tulus, gue masak pupuh, telisingan nyanda ora? Telisingan. Nyanda ora. Kais kadung penak ngene iki. Aja sebelah wong bagus rasaku iki bakal ayu ora suwe aku ganti bisa sumandek ono ing sisimu wis tunadal dienteni ngoyo-ngoyo jarene kok wis tekan kono wong yen ora kebenaran anane tansah lalu
piye? Kocok-kocok panitia yo. Mas Samsuri monggo, Mas Pati. Mas Pati. Ya. Matur suwun. Kaya ra bisa pati. Saben wanci tansah anggodo ati. Nanging aku wedi bloko. Pungkasane kemahan lara tresno. Yo!
Godang kuning Mas Tulus. Ayo Mas Tulus, Yeay. salam Lesti. Dulur-dulur kumpul. Yeay. Terima kasih Mas Terima kasih bosku, matur suwun. Agawe pikirku pemimpin seretir tak sawang tambah manis ibu bunga yang bisa nyanding slirane aduh tut ati kebranan atiku sansaya apalagi Roro Jonggrang siap Roro Jonggrang Roro Jonggrang. Aja nganti keri kanca-kanca panitia seragam bani. Ayo. pasukan batu Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora moka yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalaparan. Mesti wae kowe dadi wanita buyungan. Yeay! Leci Black! Obat-obat putri wanita sing hebat. Ora ngerti yen tegolanane jagat. Putra ratu pengging Prabu Damaraya. Oji sekti sing penting kaya Bantung Bantawasa. Iya Jonggrang panyuwunmu Yeay ayo men
Rara jonggrang kowe pancen ayu tenan. Matur suwun Yen aku nandang kasmaran prajuritmu kalaparan mati wae putri dadi wanita buyungan. Ya tobat putri wanita sing paling hebat ora ngerti yen aku larang jagat putra ratu pengging Prabu Damaraya aku duwe aji sakti Bandasa Rara jonggrang manuta sumpun garwa. Iya Bandung aku duwe bocah janji semu sawangi kudu dadi. Iya jonggrang panyuwunmu tak turuti. Lanjut apa Mas Padi Pak Samsul?